Musmubang wangaruna tinetraning uga rapuh sadaning kukila ring kanikara saketar kene donga dengkung ler wuwu sing bene panca Babat ogeng ayam ana mrak manguwuhing pagagan Om kencang waru doyong pak pong buk bolong kali jete sapa sing gawe alah dalah ger kala bendana apa kek aku katurake pangabektiku katur ya kek ya ulun tampa pangestu ulun wae tampanana ya heeh kala bendana apa kek kowe tak takoni ya asa apa sebabe kowe wis temeka pati kowe wis ku bebadan kumara cinadang swarga lah kok trima klikaran ana ing swarga pangrantunan sira ditimbali ana ing swarga nur kastuba kok ora gelem kuwi sebabe apa wegu nek aku matur kleru wis ora gage kowe matur ora bakal kleru aku ki gedhe anakku Gatut saking tresnaku munggahku menyang kayangan aku gedhe anakku lanang Gatut kek lho kok sik menungsa kuwi yen wis mati duwe jejiban dhewe-dhewe, wis duwe bageyan. Gatotkaca yen wis pinesti mati ya bakal mati. Ning patine Gatut mengko yen aku ora segawa mesti aku kleru. Lho, klerune merga dewa wis mutusake yen Gatotkaca kuwi duwe utang karo aku. Mongko aku sing mutangke, mengko aku kleru. Aku dipaceni anakku Gatotkaca kuwi aku ora gelo kok kek. Wong kuwi anakku sing tak tresnani. Aku cilik diseneni gedene dipolo gedhe-gedhene dipateni sing pateni anakku lanang aku ora serik, aku ora gelo. Mula aku trima klikaran nyonya kene gedeni anakku lanang Gatotkaca. Aku wegah munggah swarga yen ora bareng anakku Gatut. Mengko yen munggahe ora bareng karo aku, mengko ndak anakku didukani karo dewa. Wong Gatotkaca sing pateni aku. Pamrihku aku njalukke ngapura Gatut, dadi yen diluputke aja anakku Gatut ben aku wae kek. Lah dalah. Wah, buta dapure kaya kalkun kowe kok apike atine kaya ngono. Kala bendana, kowe tak critani ya. Unine buku Jitapsara. Bratayuda kuwi wiwitan nalika taun leng welut lumebeng Bantala. Ngerti kowe? Heeh. Terus saiki sak perangan wae patine Begawan Bisma kae durung klebu Bratayuda. Lho. Durung. Begawan Bisma kuwi mati durung Bratayuda merga mandi sumpahe Begawan Bisma. Begawan Bisma nate sumpah karo Duryudana nek negara Ngastina ora keduga maringake marang Pandhawa nganti dadi Bratayuda aku aja meruhi Bratayuda mula mandi sumpahe. Oh, ngono. Heeh. Begawan Bisma wis mati. Wis. Nalika Begawan Bisma kuwi mati, pacak tanggal 1 Sura kuwi kawiwitan Bratayuda, tanggal 3 Sura kuwi nganti entek senopatine Ngastina. Nah,
Saweneh patine anakmu Angkawijaya kuwi wis kapacak ana jidab sira. Dinane patine Angkawijaya kuwi anggara kasih sasi Sapar tanggale 20 mudeng kowe. Heeh. Saiki sasine apa? Iki tanggal pira? Iki tanggal